Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Is Noise. Halo pemirsa semuanya, selamat pagi. Ini masih bulan April loh guys ya. Kita cerita sebentar. Aku nang esuk ngene guys, nang setiap bareng ngetero anak Dapin yo guys. Ngene iki ora ewah popo rantai kegiatan gimana tak selesai kabeh karek resik-resik karek iki guys, resik kamarku sing iki wis pokoke disyukuri ae mendina yo nganggo daster ngene iki guys. Paling kok nek amel ku salin, nek mood nek gak mood yo pakai ini aja ngono lho guys. Aku wong iki duwe dhuwit ra duwe dhuwit, nek kudu macak ya macak, nek ora ya dasteran ngene guys. Sing anakku lanang ngene, "Mama ngater aku kok pakai daster." Yang pakai daster. Iya anu guys ya, bertepatan masih di bulan kelahiran suamiku ya Mas Wawan ya. Apa jenenge? Dek niki gak njaluk sambat HP ini mah kena apa HP ini metu SOS terus ki asline njaluk ngriset guys, tapi foto-foto ki wakih tak simpen ning gone HP ne Mas Wawan kono. Mungkin naik kebeken atau gimana ya guys ya. Terus bareng ngono ndekne pun ya wis bosen, HP ku iki wis enek 4 tahun 5 tahunan tinggu minta ganti. Nah apa mbok tuku ya guys ya HP ini Mas Wawan Oppo A piro lali aku, A35 apa 37 apa piro ya lali aku guys. Kuwi dulu iku beline 4 juta ketoke jaman dhisik kuwi. Wis suwi kuwi wis 4 tahun iki. Mbah piro lali aku pemirsa. Ya 4 tahun 5 tahunan lah. HP launching terus beli ngono, elingku lho kae. Tapi dosbuke mbone ndi ora enek. Ngono iki berhubung masih dalam iku ya guys ya. Aku apa ngasih hadiah kan iki bulan kelahirannya bojoku. Yo mungkin apa jenenge agak terlambat sedikit ya guys ya. Ulang tahunnya tanggal 18. Iki wis tanggal piro karek akhir April, tapi yo aku ini lho mumpung HP-ne belum kita upgrade ngono. Sebenarnya aku ki nganu guys yo. Tuku HP ki malah sing aku mbek anakku sing ape tumbas lagi. Aku ki dienggo ngonten soalnya kan aku yo kerja di gone TikTok barang. Kena apa aku gak live beberapa hari karena HP-nya sangat disibukkan kanggo upload YouTube karonan Facebook. Jadi sing live ki mau ora uman. Anggitku nek aku duwe HP loro, jadi kerja ku cepet guys ngono. Minimal HP-nya 2. Berhubung iki suami minta ganti HP karena HP-nya sudah enak kendala, terus bareng ngono. Kendala niki mungkin piye ya guys ya. Wis bosen kok gak apa-apa lah. Takon nganggo tuku HP ora ketang sing biasa-biasalah. Lagi timbang ki sadurunge aku mbok anu ya guys ya. Aku kan tukang ning omah ki tukang administrasi keungane makni. Kita dono dhisik iki duitku dhewe ya guys ya iki. Duitku dhewe dienggo anggan HP-ne Mas Wawan, rungokno. Terus bareng iki kanggo HP-ne anakku. HP-ne anakku iki njaluk upgrade tapi sok nek wis SMP. Kena apa tukune sok pas SMP? Karena HP-ne yang lama ini masih ada nomor WA lama dan nomornya sudah tidak aktif.
nek saiki tak jual utawa aku upgrade HP barune Amel, nanti kan masih kelas 6 nanggung temen-temennya masih sama itu, nanti malah ribut runyem, terus ada grup nanti malah ngupdate. Nah, alangkah baiknya duit iki duit bodoh guys ya, duit bodoh iki tak tumbas nek bocah kuwi wis lulus kelas 6, HP-ne Amel 2 dijual kanggo tambah iki ngono. Engko nek urung payu-payu ya ditambahi nganggo duitku dhisik, engko lagi didol nek wis entuk HP karepku guys yo iki yo. Lho iki enek receh barang, dadi aku urung wani ngelong iki, tak longi 150 guys, sing 100 tak tabungno, sing 50 dienggo jajan bocah. Terus bareng ngono iki duweke makni sapi jek tak gendeli yo guys yo. Dadi aku dhewe iki sing nggawa ya ora wani utak-utik duit iki. Ya. Duweke Amel, duweke makni. Iki duitku apa dienggo nyukokno HP Mas Wawan. Ya. Iki rungokno neh. Kuping sing kadang sing wong ngarani aku mbok darani sing ora. Dan iki uangnya Mbak Widi. Kita salam sik ya guys ya. Ini uangnya Mbak Widi kambing. Aku ki ape budal ya ape mlaku tak ceritani. Yo 1 2 3 masih utuh 3 juta. Yo 3 juta kan kemarin dikasih 3 juta 500, sing 500 dienggo DP pedusi. Yo iki 2 3 3 juta. Engko sing ora seneng mbek aku walah dititipi duit terus dienggo tuku dal. Tak lebokno kene. Tak simpen. Ora tak simpen ning kono ganti nggon. Kok nek akeh wong roh iki duwike makni. Iki duwike anakku wedok mbek anakku lanang. Tuku HP yo urung waya tuku ndelalah HP ini bojone njaluk ganti pisan. Iki duit iki ya guys yo. Uang iki tak critani. Duit iki di olehku ngumpulne gaji Facebook. Tak critani. Tak klumpukne aku ki pengen tuku HP guys. HP ku iki engko nek tuku HP iPhone yo minimal ki 8 juta. Tak pikir neh sido tuku iPhone ora. Aku lho nggo HP aku. Tak pikir-pikir neh. Duit cek kurang akeh. Terus bareng ngono, apa tuku HP Samsung ae. Sing rega-rega 4 juta 300 ngono kuwi kena dienggo mergawe. Cek bingung neh, guys. Lelah iki bojone sambat. Wong iki gak njaluk, guys, ning sambat. Aku kok tapi ki aku ya ben wonge semangat guys ya oleh kerja kuwi mang. Tapi tak tumbasno HP cah. Aku ngalah lah. Mergawe iki sik entah diempet gak apa-apa nganggo HP iki dhisik. Pemirsa. HP anakku HP njaluk HP kabeh ya alon-alon. Kok yes untuk sak entuke iki ya guys ya duweke. Kok dapate apa? Engko tak kongkon milih dhisik. Milih sing endi apa endi, penjaluke sing endi. Tergantung Mas Wawan. Tapi ki mau wonge urung tak kasih tahu, guys. Cuma iki kan dinane dina apik ngono. Ben gak apa-apa. Nggawa duit sakmene kok ora entuk HP ya mulih lah, guys ya. Aku ki yo ngene, yo iki yo cara mono duwike wong loro, guys ya. Piye yo nek aku nek digaji Facebook, digaji YouTube, nek aku gak dikoyoni bojoku, mungkin uang ini habis karena saya dicukupi mbek suami. Kayak nek utang pasti aku ya punya utang, guys. Duwe angsuran bank BRI ya
kebayar, angsuran liyane kebayar. Maem ya mbuh maem mbek apa ae ya wis iso alhamdulillah duwe tinggu nyangoni anake sak bendina cah loro. Bayar arisan, nabung buah dadi kebutuhane Mas Wawan kuwi kebutuhan cangkeme. Oleh golek dhuwit Mas Wawan kuwi dienggo bayar sekolah cah loro ya guys ya, sangoni anak cah loro, jajani cah loro, terus maem sak bendina, terus bareng ngono iso nabung ning nggone kumpulan ngono kuwi, terus buah, terus iso enek wong tanggane lara, wong apa dadi dhuwit itu. Dadi kita terus utangan barang, utangan ronggon guys. Aku ki gak isin utang tinggo apa lho. Utang ya tinggo apa-apa lho. Aku dandan omah ki ya ora hasil kondi-kondi nek omahe pancen konggone mae. Lah olehku dandan renovasi ki lho. Aku utang. Ngono guys, dadine saya hutang itu dinggo renovasi rumah. Kok ngoyo meneh gak tak oyo utang aku ki engko gak nyentel. Ngono lho guys, ngono. Kayak apa jenenge tuku apa-apa ngono ki aku hasil utang nanti nek setiap bulan ya saya angsur dan duit angsuran kuwi mau duit saka Mas Wawan nek dikeki sak bendina ngono tak kelompokno sithik oh iya iki kok dienggo tuku iki dienggo bayar iki dienggo tuku seragam sekolah anake dienggo tuku iki ngono. Kenapa apa jenenge Mas Wawan selalu mempercayai bojone. Kadang enak lho guys, bojo ora dipercayai bojo. Jadi suami tidak mempercayai istri sebagai daringan karena mungkin sing pertama kuwi wong wedoke kuwi ora kena dipercaya dengan masalah keuangan. Sing kedua iku wong lanang apa jenenge piye ya wong kepinteran iku lho guys, kepinteran nyekel dhuwit. Aku ki pol gak seneng. Aku ki ngene, bojoku ya bojoku dhewe lho guys ya. Bengi ngono ki ya tengah bengi mulai jam 10 ke jam 09 kan aku wis tidur. Digugah terima mok njaluk ngekeki dhuwit aku blonjo. Mah, tangi lho dhuwite. Ya ora butuh nek kesel ora butuh aku. Ya, tak tampani. Wis mangan purung, wis mangan dik mau jek bar magrib. Gak njaluk apa-apa gak, wis turu wisan turu biasa. Kuwi dhuwit kuwi tak kelompokno, ya dienggo mangan, nggo ngopeni anake, ya dienggo nek kebutuhane ndekne pengen apa mah request masak iki, blonjo ning pasar. Sisane dhuwit kuwi tak simpen. Aku iki gung tau aku dikeki dhuwit tapi sambat tak nggo ya tek wayahe mbayar iki gak ndek dhuwit gung tau. Dhuwit kuwi tak ubeng-ubengno ben kuwi mang amre cukupi piye guys yo. Tak ubengno. Sing utang lah lho aku ki ndek utang padha ae guys, ndek utang ndek apa. Piye ben amrehe ben cukupi piye. Aku guys, makanya bojoku ini selalu percaya. Aku serumah tangga wis 14 tahun guys, selalu mempercayai aku ora duwe duit pun aku diam saja. Engko butuhe ngene ya nek aku duitku nglumpuk lho duwike sakmene tak kei roh merga kuwi dekne ya fair mbek aku ya kudu fair mbek bojo. Duit tinggo apa wis cekel ae sok ben nek tinggo biaya anak sekolah ini itu dan lain sebagainya. Jadi niki piye ya guys, aku pol gak seneng guys try. Nek enek wong lanang duit dicekel dhewe, wong wedok mumet perkara mikir butuhan aku langsung tak ilokno. Soale butuhane wong wedok kuwi ora sithik guys. Duit 4 juta iki ibaratnya nek sekolah kaya angsuran mangan kuwi wis pas-pasan cara ning gone kene lho guys yo. Kendari. Soalnya aku yo beras apa-apa tuku guys ngono.
Gitu. Jadi nih yo tinggu sekolah, tinggu apa, tinggu ngene, tinggu ngono. Iya, heeh. Wis tak kuncir. Lah ngono ki aku ape beli HP. Kakak tuku HP-ne nek wis lulus ae ya. Heeh. Pakai uangmu ya. Iki uangnya kakak, makane ndekne ki pun sabar wonge, maksudnya duit-duit pun mau tinggu ngene-ngene tak gondeli iki lho, guys. Tak taleni. Sok ben tinggu. Ayah HP-ne wis HP apa? HP. Mbah engko karek wonge sing milih aku senengane opo ngono. Ya. Isi sebelah apa nih? Cek pagi. Wis sarapan. Pinter. Heeh, tak pinter. Lah mek sire. Kalian guys. Buat beli HP, yes, pokoknya hidup-hidup iki nganu tinggu kado ulang tahun guys, engko karek wong milih sing endi ben seneng atine ben tambah semangat oleh kerja. Aku ki walah, aku ya bojoku ya guys ya sampai saiki pun ora hitung-hitungan maksudnya. Endi sing enek? Mbok iku engko dhuwitku apa dhuwit bojoku lah ya ngono. Endi sing enek tinggu. Ora terus dhuwit wedok bojoku ora tak openi ngono kan. Dhuwit wedok ya tetep bojoku butuh kita beli meskipun kita sesuk celeng-celeng neh ibaratnya ya. Sik kaya ibarat celeng-celeng neh mulai dari nol neh. Aja duitku ora gelem ngopeni. Gak, ya tetep kita kerja sama. Nek duit ngono kok mulai dari nol iso digoleki ya guys ya. Dadi niki bojo iki aja sampe keleleran duwe gegem duit nek bojo kloro-kloro aja ora diopeni, kudu diopeni. Sambat ya kudu ditukokno. Asal sing dijaluk sing bermanfaat dengan catatan itu. Tapi nek ora bermanfaat aku mau ngeculno duit, guys. Tahu? Tapi aku tahu ya guys ya nukokno bojoku. Manuk murah nukokno. Tapi dia pas waktu jual balik ning aku duwike. Aku senengku mbek bojoku ngono guys wonge. Tak tukokno tapi eling sing nukokno. Duit kuwi mang nek didol eling. Tuku manuk murah 1.200 selingku. Mbuh meskipun iki ku adole dadi rugi iki balik ngono duwike. Oh, ya wis guys ya iki penjelasane ya aku selama 14 tahun ya alhamdulillah. Pokoke iki ku ribet kanggo bojoku ya. Ya lagi iki guys aku try nekokno bojo HP. Ya wis ngono ya. Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Saat dengan rezekinya lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk HP sak bisa. Nah, sok bener. Bu ambil sok bener HP apa guys ke sekolah iki. Yo Kak yo.